Hei, aku iki lara, kudu mati. Ya sapa ngerti rambutmu digawe bandulan tumo. Garap iki. Waduh, malah sekolah aku ngene iki. Kate bolos gendok kancane. Apa aku bolos nang omahe mak ayo? Waduh, salah ke wong. Berapa mana, Cak? Sawi ambek lombok iku wis. Sosok wis 500. Kanok 500 iki lho. Bongkote sawi gelem ah. Stres, ya wis sama oleh wis aku. Loh, lapo kan ana kene bolos ya? Ora. Lah terus lapo? Kate mole. Omahmu ndek blok elor kok awakmu teko blok kidul. Blok ae, sing penting aku gak goblok. Wah, ya ketok bolos anjen arek iki. Loh, kan gak sekolah ha? Apa Aja banter-banter, engko mbak krungu. kan bolos ha? Iya, gak sekolah aku. Ora oleh kaya ngono iku. Aku malah sekolah, ya apa ya carane cek gak dipisui? Rambutmu aku takuten cek ketok loro kon. Oh iya, pinter ya. Loh, bolos ah kon. Ora, Wah, tak kandakno ibumu lho kon. aku ora bolos, awakku lemes, makanya karo gurune aku dikon mole. Temenan ah. Iya, temenan. Apa nek sing lara? Wetengku iki lho lara. Ususmu melontir paling. Iku apa, Mbak? Rupane kok enak njaluk. Aja wong iki jajan pedes kok. Aduh, gak apa-apa wetengku njaluk. Ah, goro ya mulai lara. Pancen aku iki lho lara weteng. Lara kok iso apean. Hei, aku iki lara, kudu mati. Tolong. Ono apa isuk? Napa ya, Cak? Tolong-tolongi. Nah, mumpung kabeh metu, aku kate nawani dodolanku. Dodol apa riko iku? Dodol spicy tofu isi perdamaian. Apa iku, Cik? Tofu iku apa? Koncone topa? Wah, gak ngerti basa Thailand iki. Lah bukan iku basa Inggris e. Iya sih bahasa Inggris. Spicy tofu iku artine tahu pedas isi perdamaian. Maksudnya perdamaian. Ya soale iso nggarai wetengmu wareg, wetengmu dadi damai. Ihir. Iso ae cempluki. Isi rudal gak ono ah. Ano lek gidal gelem ah. Wis ora usah golek aneh-aneh tuku ah. Piroan iku? Wih, enak iku tahu pedes. 2000-an iki mekan. Aku tuku. Ojo jare wetengmu lara. Ora mek titik. Yo suwun, selamat menikmati. Lapo sing ganggu wae? Mbikan joget ae jarine lara weteng. Kremi ndek wetengmu lho engko melok obah. HP-an salah, tiktokan salah, sing bener lapo terus. Curiga kuwi iki. Awakmu iki asline gak lara sih. Delok rambutku iki lho wis gak karuan. Ya sapa ngerti rambutmu digawe bandulan tumo. Mangane malah ngono. Stres. Oi, enak ah tahune? Kurang apa? Kurang ajar. Ngawur, tahu iki dibuat dengan lemah gemulai. Lemah kuburane entek ah kok gawe lemah gemulai. Arek kok bento, iku tak kei kembang pepaya aja istimewa. Kembang goyang entek ah kok gawe kembang pepaya. Aku ae sing goyang wis. Aduh, wetengku ngelu. Senep ngelu-ngelu. Duh, padahal mangko gak apa-apa, saiki kok lara. Wah, padahal mang gak apa-apa kok saiki lara. Ketok iki lek goro. Duh, aku iku gak sekolah soalnya ana pelajaran mati-matian. Eman wong tuamu lek nyekolahno. Ngono ku dadine lara weteng akibat berbohong. Mati-matian iku ngare utekku mengsle.
Ya mangkane sekolah iku cak awakmu pinter. Iya kok ngoto tae. Penak iki lek dikandakno makmu. Aja ibuku iku lho lek ngamuk ngemplok wong kok suwe-suwe men dimplok karo wonge. Gak kira kolu wong dagingku alot. Iso ae peyek iki aku teng ngising wis mutu-mutu pikir rasane. Apa ya, Mak? Aku mah kulaan tahu kok gak ono yo. Ya wis dituku wong-wong paling. Ora i. Lah, mangkan sing blonjo akeh, Titik, Susi. Ora, komplok yo. Plaura aku ngemplok tahu. Eh, Supri. Wah, kudu digarap iki. Aduh, lega mbak rasane. Metu akeh ataekmu. Iya, metune uraan. Gila nih, ngono ku meneh sekolah aja bolos ae. Kate niru sapa awakmu? Niru sampean, wong biyen amen seneng bolosan. Kon, wong aku bolos biyen ku bermanfaat kok. Dek endi ana bolos bermanfaat? Aku bolos biyen iku ana alasane. Apa alasane? Aku bolos biyen iku soalé nguruk ngaji wasno tampangku. Tampang yali-yali ngene. Wong spek uraane jare spek yali-yali. Ya kaya aku ngene lho, anteng meneng. Dlendem. Kaya aku ngene lho, spek Kim Kardashian. Yo, kadasku rapi ku sing iya. Timetu wis aku. Sup. Kok kesusu ngono sih rupane sup? Ora, nunggu lho, aku wis ora ono perlu aku. Sejak kapan dadi wong sibuk, wong biasa ya dadi wong pengangguran? Ora ngoncene aku perlu, katanya dinteni sutres lho, teng ganteng manuk. Wong sutres mang ganteng nyambe, orang ganteng manuk. Oh, nganu kliru, katanya mancing iwak mbek Yono. Wong Yono mang budal mancing boyo, ora mancing iwak. Ya wis, te balap liar mbek Jumadi. Ada wong dalane mang wis tak golong kok, gak iso rek kok balap liar. Ya wis tak turun di omah aku. Bukannya mikir elek, aku mah kulaan tahu kok ilang. Pas awakmu mbek dodol tahu. Loh, lah Riko iku nuduh aku ah. Loh, kok mendelik-mendelik meremong? Loh, Riko nuduh aku ah. Ya gak nuduh, mek ya kok tepak ngono lho, Bro. Ya muga-muga ae sing njogo tahune mending isinge angel, Turune angel, mangape angel. meleke ya angel. Semuanya diam. Pasti aja omah langsung kepikiran arek ibu. Kapok tahune tak joko. Salahe wingi kopiku dijoko. Syukur. Saya kudu-kudu. Loh, Aduh, jan males sekolah aku lho, sih males sih. Plaur, tiru plaur. Ayo. Iso sih. Ayo.